Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih milasani Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah tumedhak lan tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah sagung dumadi kalis saking beda satemah mangke kawujudan. Para sesepuh pinisepuh ingkang tuju kinabekten, para alim, para ulama ingkang satuhu luhur ing budi, Baraya Agung Bapak Islam ingkang dipun pangaksani dening Bapak Subiyono, dalah kadang pangambya temanten saringgih ingkang sinandhing kakurmatan. Kinarya murwakani atur, semoga langkung rumiyin kula dherekaken tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah babar nugroho ingkang pamurahan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah ing kalodhangan wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged mempal nyawiji ing sasana menika kanthi kepaking suka wono basuki. Mugi sholawat lan salam tansah diluberna dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah sagung pandharenipun ingkang tansah ngrantu sawahipun benjing ing dinten kiamat. Mananggapi pangandikan pasrah ingkang katemben kawedar munike ingkang sepisan paringipun kasugengan saha salam takzim saking besan sarimbe kula tampi kanthi suka bingahing manah kanthi ucapan alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang urut kalih kanthi memuji dumateng Gusti ingkang Maha Agung, pasrahipun temanten sarimbe kula tampi kanthi suka bingahing manah. Saklajengipun badhe kasuwunaken tambahing donga pangestu saking para sesepuh pisepuh dalah para tamu ingkang kepareng angesreni bahagian menika. Wondene anggenipun Bapak Islam amiwaha damping temanten saringgih ngantos kaboyo ing wekdal menika. Saestu sedaya sampun boten wonten ingkang ngecewakaken. Sedaya sampun jumbuh kaliyan panyuwunan lan pangajatipun Bapak Miskam dalah kulawarga. Pramila Bapak Miskam dalah kulawarga namung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates. Dene sapuputing pahargyan menika panjenengan ngersakaken mundhut pamit. Bapak Miskam dalah kulawarga namung saged nderekaken kasugengan satemah tansah jinampangan dening Allah Subhanahu wa taala widodo wonten ing margi ngantos dumugi punjering setya. Kula pribadi minangka talange ngatur saestu ngrono kata lepat saha kital kucilane ngatur ugi kiranging dana krama tuwin subasita. Mugi panjenengan sedaya kersa angluberna aksana. Pungkasing atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.